Sing incangi tindakan yang si kakang ya, kakang menak ranu. Merene sira kabeh, ana sing perlu diobrolaken dening kabeh para menak si Sumedang. Allah sarung sarung ilang, yen wis ilang tuku maning. Alon-alon keranginan bagian alon sing duwe mabes padu aja kedinginan padu aja kedinginan bul gigula kan nontonan bol lan kabeh para menak saking Sumedang gih semangga belok aja dikawe yang lamun oh aja ya. Aja dikawe mesum iya toh apa mulanya kakang menak rano oh apa konyok gawa kape para menak sing Sumedang iya iki arpan ana sujine obrolan obrolan ana si moko bakal dirembugakan kape para menak sing Sumedang iya sing duwe mabes mimi wati mimi tati mimi wiwin mama bumi mama cikusin aja lali selawase sing emang katun emane sing melas katun melase najan ragane pak anggeng ning batin pasti barengan sing duwe mabes eman lan sayang kakang ya lamun bener segala pengucape sampeyan ini ya pol sampeyan Sumedang gawas sejumlah kabeh para minak saking Sumedang oh iya bakal anak kang ben obrolaken ayo ayo mumpung jagate adem angine sepoi sepoi artinya kabe para menak saking Sumedang bakal kusu apa mengkosing bakal dan utarakan dening sampeyan kono kakang
Ayo konon bul. Iya. Iya kan. Anu nih mah. Blenak-blenak ya kudu diomongaken gini. Memang benar. Ya, iya iya. Ya tentang masalah anane Sumedang pada waktu-waktu kian gini bul. Pripun sih kan? Apa cek? Memang secara akal sehat. Lamun tak pikir percuma. Wis mangsa ngarahasila gitu. Ya. Layu sore padang esuk gawe katon bayi seklebate gawe kangatun mimi supri mama supri bos tenda mama supri matur kesungun apa mulane kakang menak ranu ngomong kaya konon priben kono ya sing dadi persoalan sing dadi masalah tentang anane ning ke pemerintahan Sumedang gini bul indane priben sih kang artine sampean ora elok klawan peranti temen ngomong kang kayang konon apa sih madang dadi permasalahane ayo terbuka karo kula kakang supaya terang-terangan memang bener ya sing dadi masalah mah antar Sumedang karo Dermayu gini bul ya bayangake ning sira masalah demi masalah antara Sumedang karo Dermayu gingih ya wis pirang-pirang kali pirang-pirang balen Sumedang karo Dermayu maning-maning gulet Sumedang karo Dermayu maning-maning perang iya mucuk anyo tapi kelawan anane tujuane wong Sumedang iki bakal ana sujeneng rencana apa sing dadi tujuan ya kayak-kayak ki gagal maning gagal gini bul memang bener kono kang ya artinya permusuhan wong Dermayu karo wong Sumedang lirika dia artinya laka hati-hati ya yeah. Mula semono peperangannya antara Dermayu karo wong Sumedang kan gumantung dening wong ning dhuwure ayo kono hari ku nama wong cilik apa jare kebrake bae bakal jare wong dhuwure artinya tindakan nek kang kaya konon kula kan minangka bawahan kula kang minangka wong cilik tinggal nulut lan matuti kuno kang ya artinya mangkene kene bul kelawan akeh cara ya semestine gagal maning gagal ya tentang masalah kanggung rebut anane batas wilayah sing dijabel sing direbut ning wong Dermayu kuno bul yang cara kita anggo nakal-nakalan ngedadian sujina tambahkan egen supaya wong Dermayu lemah supaya wong Dermayu pasrah lan nurut apa sing dadi tujuane wong Sumedang tapi apa nih akibatnya priben tetep masalah batas wilayah patok sing digeserin wong Dermayu tetep ora bisa dikembaliakan gini bul lah ya justru nih lebak kono apakah wong Sumedang iki tinggal ngalah bae takonon artinya bakal tentrem kaya-kaya ning masyarakat kang ana ing Sumedang ya dene maketer bul arpan pasrah wis arpan digugat yung pimpin gaya eman tanah semono ambane wilayah semono luas direbut ning wong Dermayu waduh kaya-kaya ini ningati kibirela wong Sumedang ibul tapi lamun ya direbut apa mestine kita nganggu secara kekerasan secara nakal tapi agar patok utawa batas wilayah tetap orang bisa digeser justru bati isine baik kula kikang artine jare sampean ngomong mau nganggo cara halus ya wis dilaksanakaken wis nganggo cara kekerasan ya pok-poke ya kone ribut maning ribut ribut maning ribut loh. Tapi ribut kah artinya langka nih hasil orang ana hasile mula semono jigel abe para menak sing Sumedang ya apa mulanya kakang menak ranu ngumpulakan kabeh para menak sing Sumedang kinggi ana semenusa ya sing semestine sampai kapan dibakal lepas karo tuntutan anane batas wilayah ya wilayah Sumedang sing dijabel ning wong Dermayu gini bu siapa kono kan ya ki dalang koncar ki dalang koncar ki arepan nganggo cara halus
supaya priwen carane lan priwen rekapendayane supaya batas wilayah tanah sing dijabeli wong Dermayu ya mudah-mudahan bisa kembali supaya bisa kanggo miliki usah utuhe ning wong Sumedang. Ya anu nemak kongkon sapa bae sing bakal ngatur ning strategi e. Sing penting maksud lan tujuane anggone ngrebut hake wong Sumedang. Kula katut kabeh para minak saking Sumedang bakal bantu kono Kang. Artine apa sih dari tujuane iki dalang kocar siap kanggo bantu. Ayo asal tujuane kanggo ngmet ning hake wong Sumedang. Iya kok bantu. Rokaken bol abe para menak si Sumedang jigel ya. Kiki jare ucapane ki dalang kocar. Priben jek ngono. Dadi satu-satunya yang jalan kiki arpan teka ning wilayah Ligung. Go. Ning Ligung. Ya. Apa maksud lan tujuane kono? Arpan nemoni ya sing dadi perjuangan sepuh. Go ki buyut sidum. Kiki arpan marek merono arep jaluk lawan priwen carane lan priwen rekapendayane supaya tanah Sumedang bisa kembali. Go, dadi satu-satu ning jalan sira kabeh bakal diajak ning Kakang Dalang Kocar teka ning tempat panggonane Ki Sepuh. Kaya dene Ki Sidom si anak ning wilayah Ligung jaluk pertanggungan jawabe. Dadi sampean jagat panas kentang-kentang kayang kene tetep bare mangkat arep nuju ning wilayah Ligung. Ya bukan mengko delat maning Kang, delat maning. Ya artinya kewurane ning sampean. Iya iya iya. Mamba tanggul kali kaya kaya niki ngebul. Iya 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 iya. Mamba alas nyong jagat panas kayangken angger gerak ini. Jadi istilahnya ragu sirak ibul. Ya mengko dingin. Karena anane suasana sing banget rasa ganggu ning perjalanan sira. Bener kono Kang. Ya wis kewajiban bul. Anu ne mah Kakang mah pengen mangkat supaya jagate adem. Ya. Supaya enak ning perjalanan pengen kaya kono mumpriwen sing berkuasa kan Kakang Dalang Kocar. Gal. Oh. Indane sira ki perbekalan ki masih akeh ta beli kene. Oh, wong entuk. Lah, bakas wis entuk aja meneng kelawan meneng siraki. Ayo enggal usul mumpung parek masih karo ning daerah sirae. Oh. Nah, iya. Ngomong gak, Bro? Ya perlu kekawan maning kene, Kang. Perlu. Ya iya. Sirane perbekalan entuk. Entuk ning. Ya pasti entuk. Presetina. Mending makat loyen bayaran. Iya, beli pisan. Untung sira mebon. Aduh, ojo kaluan. Lamun pripun priwen siraki? Waduh, ya anak tenggol kau mah. Wah. Ya kagugune bul priwen. Ketua arpan bal langsung disetop mobil. Lah, arep buka kita mambu apa-apa arep buon. Ai, buat jatah preman rang. Maksudnya siraki arpan pengen nambah perbekalan. Iya, karena perbekalan siraki wis menipis. Barang anu perjalanan kinggi ya cukup lumayan. Sumedang ya bagi walaupun masih kungkungan ya, tapi yang pri-pri ke perjalanan ini melaku nujuh ini Ligung cukup ado. Ya ini ku nang ado eh. Ya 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 ya. Ya. Bulan ini jigel mengkodingin masyarakat mah. Ati tulis sampean Kang jari jigel manemen temen temen sih. Priwen sih. Ya boleh. Ya. Pengen ngerebut wilayah ku. Gue sih dicapel nih wong Dermayu. Iya tanah-tanah mengkonon ku. Iya iya iya. Toli enak ke wong juga wong gede aku nung. Enak ke wong gede. Ya iya jika nangger bebel ke Duman. Go go. Angkau aku priwen sih lagi ngomong kayak konon ku. Ngesam telinga kenggel. Anu pul. Bocak ini kari ngomong ke karpe dewek bocak ini. Gal. Seenak ke dewek. Lamun lahane wong Sumedang iki amba. Jembar. Tentunya yang penghasilan iki bakal akeh. Iya, bakal nambah. Bakal nambah. Oh. Wis barang tentu sirke bakal mengkona kecipretan kono jigel. Yo, kecipretan getih paling. Getih. Mending temen bol kecipretan. Ari kun sing bisa nek kecipretan getih ku priwen kono. Ya ki mending temen dipikirin aja. Eh. Sirake dasar sekolah ora dhuwur sirake ya. Dasar sirake kari ngomong ki seenake dhewe anane pikirane sirake dhewe. Eh, gel. Siraki dadi suci nang pejabat ya petugas walaupun dadi pejabat petugas ke siraki cuman pesapon
tapi sirake merlokaken gaji sirake. Ya ya tolik, pas ya umur lalak gaji. Gua ngerti. Orang cukup karo rokok karo mangan baik orang sirake. Tolik masalah aku duduk pak-pak jigel masalah makononku. Maksudnya pak-pak priwen kuno. Ya ini masa tugasnya kayak konon jigel. Orang wangun nih. Hari sirak jadi petugas dia. Artinya sirake jadi apa dua pimpinan orang sirake. Ayo dua. Dua atasan. Ya nak. Bakasan bawahan kudu nurut nih atasan. Nang lebak ono. Kita maga tergabung cilik ini jigel. Apa cari wong gede? Lamun sira wong cilik nentang apa sih dari aturan wong gede bahaya. Jang indane bakas jare wong gedene. Gal gawe nak kopi. Sirake priwen nurut ta beli? Oh ya nurut. Lah. Oh. Ning lebak konone kuno jigel. Ya, ya masalah kun mah beli masalah. Iya. Oh bener tugasnya jigel kun mah. Bener bener bener. Ya mung kian ding tak pikir nak. Kian priwen. Naki masalah nurut tanah-tanah. Aduh. Eh. Arpan buka tanah batas wilayah kaya gigi ana sing atur kini atur kita mat bawahan ki siap wong siap ayu masalah ngomong masalah segala gala wong dungur konon bocah kinya yang lain si raki wis kakang mah gigi cakake mas raki gelem li diajak nih kakang teka ning wilayah ligongi ya gelem hari jigel mah apa jare sampean ya bagus sampean siap makat ya jigel melu siap ya ya mung cuman mengkene priwen kono jigel ate jigel selama dari pejabat wong Sumedang ki ya kaya ngapa ning rasane kesenengan ki kayane jigel kudu ngalami seneng-seneng dene ka siraki iya laka ning kebebasan waduh laka pikiran seneng iya bisa nih sudah ngomong mengkono kepriwen kuno maksud jigel tugas ditunda sementara iya jigel perlu hiburan kini kang hiburan supaya jigelnya semangat oh ya boleh anggo hitung-hitung nibur pikiran sirasing lagi orang enak kayak konon iya iya barang emak cekek kemak kayak konon kuno bul kalau hiburan makin likaliku lakiliku barang emak pengen hiburan bocak pun ya barang masalah dewek atau karo hiburanku iya nyong ning artinya ning tempat panggungan aku mau nak mati pai unen unen kuno kang iya barang didol aku nempur beras ngomongnya bocah masih jen baik ayo bul ya anu mau rata di masalah ya apa sih dari pencalukan di jigger perlu dituruti mananya kang ya ya memang anu ini mana bener menusan yang ditunjuk aku senengnya ku karena hiburan hiburan tanpa anaknya hiburan mah iya. Artinya bakalnya hampa ya kang ya sok mono iya, dituruti pun ya wis aja watir gal mumpung nembek ketemu karo masyarakat kota Cidedal terutama kangge bapak panitia rekan panitia yang gedeng orang ketinggalan kang rekan-rekan kaula muda-mudie wabil yo. Khusus kangge bos kameramen kangge kang jenggo sing nembe ketemu maning ku wabil khusus kangge kang bulha kang bulha ini anak rungu dipecek wis masak rungu wak masak rungu wak disawer awas disawer kocok gumai sih ya angge kang bangir gedeng ya sing selalu standby kakek kang gembore gedeng iya oh ya wis ayo kang bukan sampai garap nyalam-nyalami dingin konon ya terutama kami sedulur dewek bul apa sih kanggo sing dwe papian udik mamai puput mamai ayunda terusnya karo mimi epa sing dwe arahan karo nok tati junti sing dwe jaya mulia terutama sesepuh sing ananing gabus rong punyai gede ini hajak kuslina mono ya wis mabai khusus iya kangge bapak kowo kangge kang lurah barangkali hadir ya kanggo tim keamanan bapak kapolsek yang gedeng ya wis mangrus ayo sing penting meriah kangge ngormati masyarakat kota Cidedel kabeh Mamai Kevin.
batu rigel. Iya, sampai Kevin, Kang Brown, Mangga. Angge Kang Bangir. Kang Bangir. Aja dianggap buat di. Sangka nanas najang pekarian lulus spesial kangge bapak panitia rekan panitia gede kangge kamu us masih mending bisa sunya urip dewekan tenimbang gue rapi wani lawan dikelan mime wewin mending bisa Wewin sing de Jogja. Ayo Mi, dibuka dompet di Sawerna. Mimi Wewin. Mimi Was, Mimi Wati. Mimi Wati. Mimi Wati sing de Mabes. Mimi Wati. Mimi Wati sing de Mabes. Mimi Wati. Anggo sapa Mi? Mimi Tati. Sing de Jogja, Mimi Tati sing de Jogja. Mimi Tati. Mimi Tati. Apa sih artinya kita rumah tangga yen arep tukaran langka dinabung ayo Mimi Wati Mama Tiara Mimi Wati Mama Tiara Mimi Wati Mama Tiara Mimi Wati Mama Tiara Mimi Wati Mimi Wati Mama Tiara Mimi Wati Mimi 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 Lui bagus berpisah Mimi Tati daripada Mimi Tati Mimi Tati Mimi Tati Senada di randa Mimi Wati jadi duda Iya Mimi Wati di antara kita Mimi Wiwin bebas berkah Mimi Wiwin si ke Jogja Mimi Wiwin masih mending pisan Mimi Wati Mimi Wati Sing duwe mabes Mimi Wati Wati masih mending bisa Mama Tiara Mama Tiara Mama Tiara Mama Tiara Mimi Wati Sing duwe bulog Mama Tiara Mama Tiara Sing duwe bulog Mama Tiara Mimi Tati Mama Tiara Mimi Wiwin Sing duwe Jogja Mimi Wiwin Mimi Wiwin sing de Jogja Mimi Wiwin sing de Jogja Mama Tiara aku sapa kanan Mimi Tati Mimi Tati Mimi Tati Lui Mimi Wati kita rumah tangga Mimi Wati sing de Jogja Mimi Tati Mimi Wati Mimi Tati langka Mimi Tati Mimi Wati sing de Jogja Mama Tiara Angge Yayu Wiwin Mimi Wiwin Mimi Wiwin Aku sing duwe Bagus berpisah daripada lara Mimi Wiwin Mimi Wiwin Sirah tadi datang kita tadi bebas berkah ampun masih mending bisa sunya urip dewe kan sing duwe mabes duwe rabi wani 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 masih mending bisa Mimewati sing dewa pes Mimewati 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 anggo sapa kana mi Mimie Mimewati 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 sing duwe Jogja sing duwe Jogja Mimewati apa sih artine kita rumah tangga ayo Kang Eli Tukaran langka di nampulang Mama Tiara matur nuwun Mama Tiara sing duwe bulog
kanggo Mimewati, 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 Mimewati. Lebih bagus berpisah daripada larang. Kang Eri, silang dari langgang kita jadi muda. Wedi kita pisahkan sirah aja disangkah lemes macan pekaya ludes pekayane ludes sing penting masih bisa waras molah maning Mimewati sing demabus masih Ajil. Penting bisa sunya urip dewean penimbang kuwe rapi yo bos atok lawan bos Eto masih yeah. Mending bisa bos Eto matur nuwun kanggo Mime Wiwin sing duwe Jogja iya. Terus apa maning Mime Wati wati duwe Mabes Mime Tati Mame Tiara Geding sing duwe Bulog oh wis dihormati kabeh waduh bun. Ya kesyukuran Bul. Iya Kang. Maune mawis putus asa Kakang nggih. Artine perjalanan butuh akan perbekalan, arep sing dimani untung, untung nambah perbekalan. Olirung dus aku. Gal. Iya setitik wis semangat ya Gal ya. Iya wis. Mula apa sih dari tujuannya Kakang? Ayo aja sampai atur tumindak ke dalam koncar nuju ning ligong. Namoni sesepuh kibuyut sidum ya. Ayo mangga kan. Wis siap kabeh sira? Siap. Aja to karo tindakane Kakang nuju ning wilayah Ligong ya. Bareng-bareng kabeh para menaksi Sumedang. Sore mikir bapak karana sing dipikir di rumah sana bapak kasti manek dik bapak diraek kedik minangkan kang ditembani sarang Mimi Supri kedik Mimi Supri mamai Supri bos tenda Mimi Supri aja ngalali selawase aja lo digawe lamun Mimi Wiwin Mimi Wiwin Mimi Wati Mimi Tati minangkane sing mirengaken sarang mama bumi yang kedik papa ejak yang kedik sing duwe video syuting papa ejak sarang mama sujana yang kedik papa kaji kusene kedik sekerukir gambare waktu welan pisan yo mas kaya kaca ngajani ngelahir mungkiri ning batin pasti ngakui dilali-lali kedik bisa lali dilali pura beli kelipur tambah lawas tambah kelingan bapak karal dadi kelingan ya Allah Gusti Kang Maha Suci
kang maha welas kelawan asih zat kang duweni kahuripan manusia ning alam dunya. Ananging sok kadang-kadang orang ngerti dalan pemikiran manusia urip. Segala apa sing wis digoresaken takdir, sok kadang-kadang ngingkari apa sing dadi kewajiban. Lampit gunung migelaran, mimi wiwit, mimi wakti, mimi tanti, ngelanes sabah dan sewingiji. Termasuk diri pribadi bagus socaning waktu lan saat saiki. Lawas urip pebarengan nuntut ilmu pangaweruh nimba ilmu pangabisa. Kelawan rama sepuh boyut sidung. Ananging sok kadang-kadang mikiri ning kehuripan bagus soca. Pengen pisan pada sejajar kelawan wong sejen. Bapak Karal sareng Bapak Kastiman, Bapak Dira Mama Bumi sing mirengaken, sing wis niburi jejak laku urip rama buyut sidung. Pada berhasil anggone dadi cinarita gegere wong sejagat. Dikenang ning segala apa sing wis dibebeda, segala apa sing wis dilakukaken sampe benjang mengkol mundur ning alam dunya. Tanduran pinyulaman mama bumi, bapai jaki dirunjang mangsa murung. Iki bisa dikenang ceritane ning anak putu. Apa maning waktu lan saat saiki ngrasakaken seneng uga bunga. Diri pribadi bagus soca. Setelah amirungu kabar bahwasane kakang Secayuda keturunan rama sepuh bagus itu, iki wis dadi demang ananing niku. Mama Karal, Bapak Kastimane Keding, Bapak Dira, Mimi Supriye Keding. Berarti jelas kelawan nyata, segala laku perjuangan rama sepuh bagus hidung, iki ora bakal pupus ning ceritane. Ora bakal lebur ning segala apa sing dadi rintangan kelawan cobaane. Sampai ngedadian berhasil salah sawijining keturunan rama sepuh bagus hidung, iki bisa melu jejak rama guru bagus hidung. Mimi tati sing duwe mabes. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Astagfirullahaladzim. Nah, bagus kula sing kriya no. Sampean pada sing kriya. Ya nok langka ning dadi cucu ki ngomong karo tangga lagi nemu kebagjan ya bener ta nok. Konon ya Pak. Ya. Oli notre tak arisan. Sanes Pak. Sarang nga arendi a arendi sing duwe subange kedik sing ditembangi arendi. A arendi sing duwe subang. Jadi sampean ki salah praduga. Pripun sinten? Ora nyalaka kening sampean. Bahwasane saking senenge senalika mau ning tempat panggonan bagus socaki wara-wara ning sedulur batur sing parek kelawan umai bagus soca. Arpajatan. Bahwasane kakang ya. Secayuda saat saiki diangkat dadi temang ananing likung. Alhamdulillah. Mama Supri Postenda Suprinada Mama Bumi Geding. Dadi nek bagus karep nglikung. Justru wae arep ngucapaken selamat. Ora salah ning pangucap sampean. Alhamdulillah. Tapi sing mau setung-tunge ning dalang. Kula king glendeng dewekan bae ba. Ana senenge, ana sedihe, ana rasa irine ning bagus soca ba.
Mimi Wiwin, Mimi Tati, Mimi Wati sing duwe mabes, Arenti sing duwe Subang. Bagus Oca uga pengen dikenang mengko lamun toh wis mundur ning alam dunya. Lamun toh wis segala bentas kelawan tuntas apa sing dilakukaken Bagus Oca. Bagus Oca gak pengen kaya konon kuwa. Bener nok, mulane sing tekun nimba pengerti ning di Bagus itu. Mimi Supri, Mama Supri, Bos Tenda Supri, nada dewe. Nanging punten ini Nyai Bagus. Watarsoke kenang buru-buru nek kari sarung megawa. Perbekalan sing kegawa kan. Astagfirullahaladzim. Jare gajare bakal sampeanku segala-galanya digawa. Bakal masalah panganan perbekalan sengaja pisan sampean ki ditunda ki. Maklum wong tua ingetanane wis kaya kanan kan. Weruh arpet lading loyong mengguri ki mandeg dingin. Ya apa? Beli kelingan. Mete gula sampean. Duh ya singaran wong tua ya, Pak. Nggih. Dadi mangkenen. Mangga. Istirahat sejenak. Nggih. Bari ngayal kaya mau ka, Pak. Nah. Wanda napa senenge, manda napa bungae, lamun toh Bagus Oca sing bisa nerusakan segala perjuangan Rama Sepu Buyut Sidum. Bener ya, no. Pak. Mulane bukan mungkin ia keduluran oleh kanugrahan mbu kerja ning desa, mbu kerja ning ngendi ya, nok. Ya amanate watar sama tulung cici aja korupsi. Konon ya, Pak. Percaya kelawan kakang Sejayuda. Pasti. Bahwasane segala apa sing dadi resiko, segala apa sing dadi amanah, ora bakal ngecewakaken kelawan Rama Sepu ya, Pak. Amin. Ayo, Pak, ya. Liren sedelat. Mari ngormati wong suka dedel. Kanggo Bapak Panitia, Ibu Panitia, penyelenggara sing lagi munjung Buyut Mulia. Moga-moga masyarakat suka dedele sing wis pada munjung, wis pada nyumbang ning anane keramaian Buyut Mulia oleh sepaah, oleh kenugrahan sing Gusti Allah Kang Maha Kuasa. Amin. Amin. Oleh rakyat suka dedel moga-moga pada waras mulia jati, jati temun yang mulia. Amin. Wong dagang wis pada munjung ning Buyut Mulia laris dagangan ane. Wong tani bagus pertanian ane. Amin. Wong sing jadi pangkat gage pangkatnya naik. Wow. Moga-moga oleh kenugrahan sing Gusti Allah Kang Maha Esa. Amin ya robbal alamin. Mulia temen sampean ya kenang megawenen Buyut Mulia. Moga-moga kabeh Bapak Panitia oleh keberkahan waras. Wa. Non. Ya kula mahiri gini Pak. Prevensi. Ya ningen dibeku watarso kuntung akenak. Iya. Ya cak sekali-kali madong akena pancak Pak. Nah, moga-moga pancak bina remaja langgeng umure pada dawa kabeh. Amin. Jamak. Jamak untung pada rogol kan. Aduh. Bener. Ayo nok lagu nembak apa bae sing penting meriah kanggo masyarakat suka dedel. Iya, iwak pedane ning guri maning ya Mia. Ana ning guri iwak pedane. Iya. Kong guri maning karo badut diwak pedane. Khusus kanggo Bapak Panitia, Ibu Panitia sing bener, no. Acara ya, Pak. Munjung Buyut Mulia. Iya, khususnya kanggo wong suka dedel kabeh. Iya. Nonok cantik sapa iki? Terlalu cantik beli kelingan. Iya, sing dijaluk 7 tahun bakal beli ya, kesengsem. Heeh. Ya. Kaya padane nang guri. Iya. Khusus kanggo sing duwe video syuting, ora ketinggalan kanggo sesepuh-sesepuh suka dedel kabeh bae. Iya bener ya. Ayo angrus. Mangga Bapak Panitia, Ibu Panitia. Cemara cemara joget. Kanggo mamaku sing duwe wilayah Goyang mi, goyang mi. Si
lamun janji Kang Mas li bisa bukti nok riri nok riri sing detaiwa nok riri sing detaiwa sapamu mimine wiwin sing duwe sumpah suci mimine wiwin sing duwe Jogja takdir ilahi mimine wiwin sing duwe Jogja batin sedih yen turu blibi salani mimine nokwati pikir lamun mimine nokwati sing duwe kembang gelis tadi ayo dikayak nih sing duwe kembang Tresna seribu sayang iwak kembang jiwa raga nok riri sumpah serah kanggo nok riri nok riri nok riri nok riri mani nok riri nok riri nok riri nok riri mani ayo digoyang Mang Rendi sing kembang sekita hubungan yayune mopi anggap ramang kenin yayune mopi mung demen turung pasangan yayune mopi bayangan sampeyan saban dina tetap mimin sadang banyu mata mimine mimin nepa ora krasa iya sumpah suci Kang Mas saksi ilahi oba batin sedih yen turu blibi salali nok riri selawase nok riri Sumpah nok riri lamun janji